Jenengan nek luweh meriah ya kudune gelem urunan. Sengguyung Bu nggih. Alhamdulillah nggih. Diakui mboten diakui Den Ayu Srimpi niki nggih termasuk cikal bakal Danyang Kadisono nggih karang bener nggih. Jadi jenengan kula niku mboten ngertos, mboten kenal. Kok kirim donga, kirim Fatihah berarti piyantunipun tiyang sae kira. Akane nek sing ora wong disana ora gelem sowan rene nggih ngapunten berarti wong sing ora duwe tata krama kira karo kaki danyang ini danyang nggih muga-muga warga kadisana wontene acara niki lebih makmur lebih diparingi rezekine nggih ya Bu nek tambah rezekine mesti tambah rame niki. Terpenting niku sehat bu, sehat neng yo ojo lali,
sedekah amal ibadah kira.